wis video call utawa kok VCS VC. Video call kuwi lho maksude. Oh, ngono video call, heeh. Video call karo mboke panggung kuwi sapa? Ya Bu Dewi Kurniawati ki nalika sore mau ki jek ning rumah sakit tangane diinpus. Ya heeh. Kena radang tenggorokan sing merga kecapean, merga kekeselan, heeh. Pripun to Bu, mengke kula saged bidal napa mboten? Ya heeh ya. Ning nyatane dengan sportivitas yang sangat tinggi bengi iki genduk Niken Salindri iso menghibur kabeh masyarakat ana ing Pagu Kediri kene nok. Oh, ngono ya. Walaupun ora fit awake ning disemangat-semangatke, nyatane kiprahe suarane dinteni wong sak lapangan sing oke.